kayak nyemprot latar pakai bodong misalnya latarnya kayak alas kidul ya enggak tunggu dulu gitu. Tandurannya apa? Tapi aja loh. Ini sini kalenan. Lomboknya aja. Ya. Iki apa poso-poso enak nih. Ih, kalau hijau nih. Wis bar loh. Pak. Pak. Wis bar, guys. Loh. Cepet temen. Lombok itu waktu bajikan loh. Iki mang wis bar kabeh, Pak. Hah? Tak tinggal nyiapno jaket pitrah kok. Wis bar guri. Wah, cepet temen. Sing ning anting lumbu-lumbu ya. Mesti sana sukete. Oh, gak sing sisa kene. Oh iya wis. Walah nek kabak ngono tiwas. Mbok semprot lho mbok iki, Mang. Mati ya, Pak. Teko oyote teke. Oh, lagi uwah. Dong telos ning kalenan ku babati, Mang. Aja sing tak ancepi iki wit walo terah. Sing tak ancepi suket ngadeg ki wit walo. Iya, ngisore. Ya wis gak usah. Heeh, wis gak usah wis ben ngono lah. Wis. Lho nek dikandani, soalnya mrambate ning ngisor iki. Wite walo. Iki lho lomboke tek kuning kabeh. Ijek turah kok. Ayo kok ya. Lah ya simpen ae. Pas aku wis tangi ndek Mang. Mang bae tong. Tapi tak wen tukang rasa urung enak Mang. Pathoke gak mbok jebuti ae wis gak mbok nggo. Gak usah Pak nek menawa diguyang ning jaba neh. Sing rata.
entek benyene. Hah? Dong telone yo mbok semprot to. Poso kok iso. Samirin. Yo lumbuhku pirang-pirang dina ora tak kelok. Matoh yo Pak kotel wisan. Eh? Ora enek wong njaluk neh wisan. Ragate akeh, Pak. Ragate akeh. Wis aku tak blonjo ngeliatin jajan ning pasar pora yo. Pemirsa. Jadi yo alhamdulillah wis tekan guri mau jebule dadi mae gak roh. Ning gurine mae gak melok pemirsa yo. Dadi iki mae tak nutukno njupuki lombok. Engko kena dienggo masak soalé lomboke mae wis entek karek lombok garing. Lumayan. Lumayan duwe adi. Lombok kawak. Ini lombok kawak iki wis suwuh pemirsa, wis tuwek. Sing anyar isih enom. Wis tuwek. Blok. Walah kuncire duwi mau. Tak gelangan ngantek. Lomboke gathuke nggo nyeplos tahu isi. Landing ya pemirsa.
Landinge dibothok sedengan. Gak enek gatheke. Dadi wis lah sakmene. Bandinge angel kok nek anu dijupuk nggo genter. Kita bertemu lagi channelnya lagi nih. Ini bae nyemprot latar pakai bodong saya. Latarnya koyo alas kidul ya. Enggak tunggu ulo gitu. Tandurannya apa? Kumpul tanduran. Kuwi aja lho. Ini sini kalenan. Lomboknya aja. Ya. Iki apa poso-poso wis enak nih. Iki walau ijo nih. Wis bar loh. Pak. Pak. Wis bar, guys. Duh. Cepet temen. Lombok itu waduh bajikan loh. Iki mang wis bar kabeh, Pak. Hah? Tak tinggal nyiapno jaket pitrah kok. Wis bar nguri. Wah, cepet temen. Sing ning anding lumbu-lumbu ya. Mesti sana sukete. Oh, gak sing sisah kene. Oh iya wis. Walah nek kabak ngono tiwas. Mbok semprot lho mbok iki, Mang. Mati ya, Pak. Teko oyote teke. Oh, lagi uwah. Dong telos ning kalenan ku babati, Mang. Aja sing tak ancepi iki wit walo terah. Sing tak ancepi suket ngadeg ki wit walo. Iya, ngisore. Ya wis gak usah. Heeh, wis gak usah wis ben ngono lah. Wis. Lho nek dikandani, soalnya mrambate ning ngisor iki. Wite walo. Iki lho lomboke tek kuning kabeh. Ijek turah kok. Ayo kok ya. Lah ya simpen ae. Pas aku wis tangi ndek Mang. Mang bae tong. Tapi tak wen tukang rasa urung enak Mang. Pathoke gambut putih ae wis gak mbok nggo. Gak usah Pak nek menawa diguyang ning jabone.
sing rata. Entek benyene. Hah? Dong telone yo mbok semprot to. Poso kok iso. Samirin. Yo lumbuhku pirang-pirang dina ora tak kelok. Matoh yo Pak kotel wisan. Eh? Ora enek wong njaluk neh wisan. Ragate akeh, Pak. Ragate akeh. Wis aku tak blonjo ngeliatin jajan ning pasar Pora yo. Pemirsa. Jadi yo alhamdulillah wis tekan guri mau jebule dadi mae gak roh. Ning gurine mae gak melok pemirsa yo. Dadi iki mae tak numpukno njupuki lombok. Engko kena dienggo masak soalé lomboke mae wis entek karek lombok garing. Lumayan. Lumayan duwe adi. Lombok kawak. Ini lombok kawak iki wis suwuh pemirsa, wis tuwek. Sing anyar isih enom. Wis tuwek. Jeblok.
Walah kuncire duwi mau. Tak nggo gelangan ngantek. Lomboke bathuke nggo nyeplos tahu isi. Landinge pemirsa. Landinge dibothok sedengan. Gak enek gatheke. Dadi wis lah sakmene. Landinge angel kok nek anu dijupuk nggo genter.